Lumaksana sikra miwiti apa ibu sujat miko arsa manjang ketepe protamu putri kakang kasuh pun donga pamuji kalih sing sampe kala ingkang harsa katiran sapitutur ing sampikala samangke sumangga sesarengan nyuwun wonten ngarsa Darah Pangeran ingkang Maha Agung ingkang dipun pantigani panjenengan Bapa sampurna sumangga. Terima kasih Bapak Ibu dan hadirin yang saya hormati. Sebelum acara siraman, marilah kita memanjatkan puji syukur dan doa sehingga acara ini dapat berjalan dengan lancar. Doa ini akan dilaksanakan dengan tata cara Katolik, dan bagi ibu-ibu bapak yang berkeyakinan lain kiranya dapat menyesuaikan. Untuk yang beragama Katolik, marilah kita mulai doa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Allah Bapa yang ada di dalam surga, kami ucap syukur dan terima kasih karena rahmat-Mu Engkau telah mengumpulkan kami di tempat ini untuk kami bersama-sama menyaksikan upacara siraman yang akan dilaksanakan mendahului pelaksanaan pernikahan yang akan dilaksanakan esok. Berkatilah acara ini sehingga semuanya dapat berjalan dengan baik, dan berilah kami juga kegembiraan dan kebahagiaan sehingga kami semuanya dapat mendukung acara ini sampai dengan esok hari. Doa ini kami sampaikan kepadamu ya Bapa, dalam nama Yesus Juru Selamat kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Terima kasih. Angrajit Tirto Perwitwadi ing ari kalenggan nika. Sabta utawi pitu sumber ingkang sampun pinilih dening keluarga, sumber-sumber ingkang sampun pinilih sabta utawi pitu mugi samangkit panganten tansah pikantuk pitulungan saking ngarsa Pangeran Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sepisan pinilih saking sumber Taman Buah Gamping, Taman Buah Gamping. Ingkang angka kalih saking sumber Gereja Katolik Ganjuran. Ingkang angka 3 pinilih saking sumber Sendang Maria Jati Ningsih. Ingkang angka 1 pinilih saking sumber Sendang Sono. Ingkang angka gangsal pinilih saking sumber Sendang Maria Lawangsih. Salajengipun ingkang angka 6 pinilih saking sumber Kitiran Mas, lan ingkang angka 7 pinilih saking sumber Sendang Maria Sri Ningsih. Sumber-sumber ingkang sampun pinilih dening kulawarga sampun ingkang putra kirasih tansah bekti dumateng tiyang sepuh ingkang sampun pandang lewentah wiwit timur ngantos akhir diwasa. Sampun lebetaken Sekar Moncowarno wonten ing
Bogor Kencana bejanipun Bapak Yohanes Sujatmiko miwah Ibu Bibiana Pujiati. Paripurna nglebetaken Sekar Moncowarno salajengipun nglebetaken Klopo Sanggandeng. Murid samangkih tansah nyawiji manunggal penganten kalih tansah atur rumput dhateng ingkang sarikma pinara sastra. Sehingga putra kami gantung untuk nglebetaken Klopo Sanggandeng wonten ing Bogor Kencana. Paripurna nglebetaken Klopo Sanggandeng salajengipun nata lemek lenggah ingkang winastan Klasa Bangka. Tirta ingkang sampun rimacik ingkang padherek kalenggang menika diripnyan Bapak Ibu Sujatmiko kanthi tansah sesanggeman para sepuh ingkang padherek kalenggang tansah Ibu Bibiana Pujiati. Klasa Bangka ingkang samangke kinarya lemek lenggah tumraping calon pengantin putri nakala katindakaken upacara siraman lenggah lemek Klasa Bangka. Paripurna nata lemek lenggah salajengipun mundhut tirta pamijen. Tirta pamijen ingkang samangkih tentunipun tirta pamijen ingkang padherek kalenggang menika sampun dipun samangkaken dumateng yang Bapak Bambang Pideksa miwah Ibu pilih tirta pamijen samangkih tumunten katuraken dumateng Ibu Yustina Suwarjito ingkang kinarya siraman calon penganten kakung samangkih. Kita aturaken ageng panuwun budal sajuru-juru duta tirta permitwati. Tanya kemana saja yang kira-kira tutulir ing sambikala. Rama Ibu lantarane wiwit lair ngantos jaman mangke datang kendak kenya tresna asih tabuswa pepadaning ingkang rama miwah Ibu sumungkem yayah konjeng-konjeng oban tolawadanane calon pengantin putri Nimas Orkester Bedina ing arikalgan punika nyuwun donga pangestuning ingkang rama kapurwatan ingkang rama ing arikalgan menika paring tirta siraman sepisan jinamas ing Mustofa Mrih Suci Cipta kapital jinamas ing bau kanan lan kiring toya lumeber sarantuling badan sarira rukmi
kaping 3 siniram ing samparan amrit suci rasa cipta rasa miwah karsanipun ingkang nyawiji dirasukan lulur manca warna iku asung pituduh sanyata resik jiwa ragane tirta kaciduk siwur mengkuwerdi ngupadi ngelmi ngestiadi wursita uga ing samangke kanthi tansah resik lair tubuh sing batin pilih manca warna ingkang ibu ijing penjarinipun ibu Biana Budiati pareng parintir sinartan yang nyuwun wonten ngasot dalem pangeran ingkang moga agung ingkang ibu pareng tirta siraman tumraping ingkang putri. Kita aturaken pangpun Ibu Biana Budiati dan sampun paring tirta siraman tumraping ingkang putri kinasih inggih calon pengantin putri. Rama miwah ibu ingkang tansah paring donga pangestu dumateng ingkang putri kinasih ingkang putrani kandhang hamulaken kanthi siraman siram jamas resik jiwa raganira. Kita aturaken ageng panpun salajengipun samangke kasuwun paring tirta siraman tumraping ingkang wayah Simbah Putri Yuliana Mujian calon pengantin putri paring tirta siraman paring donga pangestu bejangan-bejangan pring ingkang putri kinasih sabete kondhok apa kang pinarya lemek lenggah calon pengantin putri Luringgih kumlaring kloso bangka minangka pratandha kumlaring jagat raya ing pancing perisan ahayu sampun badhe ngancik jagating kulawarga. Yen aturaken ageng pangpun Eyang Putri Yuliana Mujian sampun paring tirta siraman Eyang Bawa Putri kang putra kalenggan menika kasuwun paring sawijapa ron awar-awar sedaya kepalang miwah sambikala binawar tawar iji kanthi tansah ing pangajak resik lan tumusing batin ing asal piring sukarta saengga manganani kesanging bebrayan salun panganten samangke kanthi manggi bagya lan mulya atut rumput datang ingkang sakritma pinarasasa. Kita aturaken dening panupun Eyang Bawa Putri ingkang sampun paring tirta siraman tumraping ingkang wayah iji kanthi tansah sinartan donga pangestu dumateng ingkang wayah. Pinjing risan calon pengantin tansah pinaringan kaluwihan injih luwih ing derajat pangkat miwah semat satemah kajen keringan pring sesami cekap ing sandang miwah bunggo injih kanthi tansah paring tirta siraman para sepuh ingkang wonten dari kalenggang sampun kasdu paring tirta siraman tumraping calon pengantin putri. Kita aturaken ageng panuwun pindha Sari Jenar Hamawa Cahya iji kanthi kepareng tansah inipun wonten ngasot dalem pangeran ingkang maha agung para sepuh ingkang sampun katuran paring tirta siraman paring siram jabat tumraping calon pengantin putri. Kita aturaken ageng panuwun Ibu Tarigan sampun paring tirta siraman Ibu Esti ingkang putra kalenggan sampun paring tirta siraman tumraping calon pengantin putri. Siliran toya kawitan sahya muncar wimbuh moyo-moyo sirna ilang sukertane dadya sucining kalkul lair batin tiun barisih dasar tren kusuma mesti madu tren angdur warik
aran Wanita Tama. Kita aturaken pun ingkang sampun praktek buktian kang Junoko samangke paring tirta siraman tumraping calon pengantin putri siniram pranu triwikamarido kasempatan antut jodoh salamine kinebulan rahayu kinasian yang maha suci ciptaniro tumeka bagusan to ayu hanya dampring juang suksmo lestario pitaringan momong siwi jalu westri prayoga. Kanthi tansah ing pangajap gesang kebrayan manggih bagya mulya kanthi tansah pinaringan donga pangestu saking ngarsanipun para pisepuh samangke kinarya sesanu sang lumebet tandur wonten adyaning gesang kebrayan palakrama. Satu dua tiga. Sampun pecah pamore calon pengantin putri. Sudah pecah ya. Pecah pamor sampun kalestanturaken. Kalestanturaken Hamagas Rikma calon pengantin putri. Ingkang Rama Jigdan Bapak Sujati ingkang sampun Hamagas Rikma calon pengantin putri. Pagasan Rikma ingkang mangkin menawi sampun dumugi titiwan jinipun kadadosaken tunggal kaya pagasan Rikma calon pengantin kakung mulya kapetak wonten paparingkang sampun dipun samektakaken. Ingkang kangge ugi panjenenganipun Ibu Bibiana Budiati ugi Hamagas Rikma pilih tiyang sepuh kalih ingkang sampun parnyawiji tansah gambaryaken donga pangestu dumateng ingkang tutup kinasih. Tumpeng ingkang kedadosan ing ngandhap ageng sangsaya maningking sangsaya alit. Nedahaken bilih titah ingkang gesang ing madya padha bari tansah manembah ing Gusti kang akarya jagat miturut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Purna Hamagas tumpeng salajengipun Ibu Bibiana Budiati jangkepi lawuhipun. Wonten tahu, wonten tempe, wonten urak, wonten tigan kapirik saking tembung tiga antiga siji lair loro jodoh telu pati mungso hamung satermi han lampai. Tinampi Ibu Yustina Purwantiningsih Suwarsito ingkang wonten kangkang niku sampun parhanampi tirta pamijing. Salajengipun ingkang wonten kangkang sampun parhanampi tirta pamijing. Kita terakan ageng panuwun duta tirta perwitati Bapak Bambang Pideksa miwah Ibu rinanjing kanthi permati ingkang wonten kangkang sampun linebetaken wonten ing Bokor Kencana. Sesarengan ingkang kinarya samangke siraman calon pengantin kakung Dimas Daniel Victoria murih kanthi tansah resik lahir tumusing batin anampi tuwa pangestu saking ngarsanipun para calon pengantin kakung Dimas Daniel Victoria dan Putri Kalkan sampun pendak Yaya konjung tolo adanane tumunten kepareng sumungkem wonten ngarsanipun Ibu
sumpun sumepan tolawatanane ingkang menika calon manten agung dan sabun pareng sumangga wonten ngasanipun ibu ingkang sampun pareng kula ketak wiwit timur ngantos akhir diwasa. Sudah. Cium pipi kanan kiri Bapak ya. Tumraping calon pengantin kagungan Dimas Daniel Victoria sinartan nyuwun wonten nanggung dalem pangeran ingkang Maha Agung habaraken tumo pangestu dumateng calon pengantin kagung paripurna kaliyan Bapak Sumaryo salajengipun ingkang Ibu Inar sarta Rekto kepareng manunggal nyawiji iki kiblat papat pancerkan putra dari kalian sampun pareng tansah dengan tuan tuji namung bagilan mulya gesang bebrayan kanthi manggih bagilan mulya ingkang dengan tuan putri para sepuh keluarga ageng Ibu Yuwan Tining Siswati kepareng ugi paring tirta siraman dumateng ingkang putra kinasih sinartan kabaraken tumo pangestu toya rumeber salantuning badan sarira calon pengantin Ibu Yustina ingkang sampun paring tirta siraman paring donga pengantin kagung. Ing ari taun kang menika Eyang Putri Purwarsana ingkang sampun paring tirta siraman dumateng ingkang payah. Bapak Karsana ingkang boten ari kalenggan menika sampun paring tirta siraman dumateng calon pengantin kakung amri-amri angambar gandanya wuwuh sengseng penggaliye pantes lamun tinulu cinondrolir putra ingkang boten ari kalenggan tansah prasaja tan kuciwa sak solahe kita demikian kan tino paring tirta siraman tumraping calon pengantin kakung sun pratondo judu dadi garwa lambang tinemu rejang kebaripun samubarang tan muciwani jumbuh kahananira rereh luruh runtuta ing pinanggya kita teraken ageng panuwun Bapak Sudra ingkang sampun paring tirta siraman paring donga pangestu dumateng calon pengantin kakung kita teraken ageng ing amrit bisa runtut sagun tindak tanduk ira landesan pabrane ngaurip bisa kasembatan kang tinemu kasembatan kang sinedya ingkang menika putri sepuh ingkang putri dari kalenggan tansah paring donga pangestu dumateng calon pengantin kakung sedaya para keluarga ilining tirta datang kendang kanthi tansah pareng para putri sepuh hanya seni ing ari kalenggan menika ingkang abi jelaken tirta saking Kendi Pratara ilining tirta datang kendang murid samangke kanthi tansah rejeki banyu pipi ingkang tinantuantu tumrap pengantin menawi sampun lumebet tambur wonten madyaning gesang bebrayan palakrama gesang putri masyarakat ing pangajak kanthi panggih bagya lan mulya atut runtut datang ingkang saprikma Narasastra ngantos telas ilining tirta saking Kendi sampun pecah pamore calon pengantin kakung
Bapak Sumaryo ingkang wonten kagem tinampi Ibu Yustina Purwantiningsih. Bilih pagasan rikma calon pengantin kakung samangkin kadadosaken tunggal pelayan pagasan rikma calon pengantin putri nulih kapetak putri papan ingkang sampun dipun sedya sampun dipun samekaken murid kanthi tansah nyawiji dabucal babak ingkang awon kedyanipun Bapak Bambang Pidet Somiwati Ibu minangka duta tirta Brutawati saking ngarsanipun. Lihat mati aja, nggak usah lihat kamera. Bagus. Ingkang hamakas tumpeng lan tinampi Ibu Yustina Purwantiningsih pagasan tumpeng ingkang pondhani kalasan kapagas dengan Bapak Sumaryo. Salajengipun Ibu Yustina tumpeng hanapi pagasan tumpeng lan jampepi lawuhipun tinampi Bapak Yohanes Sujatmiko Miwah Ibu ingkang awon ingkang tinampi bucal ingkang awet ingkang tinemu tansah palakrama sampun kapetak dening ingkang Rama Miwah Ibu pagasan rikma calon pengantin kekalih. Dituangkan di dalam setelah ditutup sama bapak. Ingkang punika sumangga dumateng asanipun Bapak